kanca-kanca Velonia. Monggo Pak Dekasino, piring dinggo wadah bakwan, kijing miring ingkang badhe sowan, monggo monggo monggo. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo bangun rumah tangga nih, alah ayo dek, kijing kijing miring, ayo dek kijing miring, ngetan baling ulon, mugo sediane kelakon. Mas, kijing miring, ayo mas, kijing. Coy. Sawah turun ke kali, dek pir kita pancen nimblenga, awam blenga jadi penyanyi. Ayo dek, kijeng kijeng miring, ayo dek, kijeng miring. Usar jolali pasangan nih, bunder bunder penting sehat awam. Jok gemak bundar bundar kroso pena ala kiyer kiyer. Mas, ayo miring mas, ayo hey. Miring tuku cinta sabotale mas ompong turu ketok kondelan. Kijing kijing miring. Ora bisa kumpul. Mas. Apa, Dek? Ayo miring. Iya. Mas. Ayo miring. Gendeng mamat tepurati. Jembeng ora iso mlebu. Mas. Iya, apa-apa, Mas. Kijing miring. Apa, Neng? Iya. Ayo, Mas. Iya. Miring go wadah bakso. Kijing miring ala nyuwun ngasuh.